Lambat mau kupu sing kupu kang kunulon malon malon merbingung kati badoro. Wilujeng dalu Gus. Wilujeng dalu macange Mbak Limbu. Wajih pripun kabaripun? Alhamdulillah pinaringana seger kewarasan. Amin. Amin. Alhamdulillah dugi mriki nggih slamet. Wilujeng mboten enten alangan setunggal punapa. Panjenengan pripun, Pak? Pangestunipun Mas menika ingkang Mas komen ingkang pundi? Kula niki. Oh. Jih. Lajeng ingkang ngajeng menika? Kula Justin Bieber. Wah, Justin Bieber. Oh. Luar biasa. Mboten kula dodok, Pak. Oh, Mas dodok. Injih. Alhamdulillah, dene tetep pangan. Nyuwun sewu kalih panjenengan sinten panjenengan, Pak? Anak kula menika cangkek saking lokalan mriki mawon saking Gunung Kidul mriku, Mas. Oh, menika saking Binangun Tambimaron. Pareng asma, Pak, sinten nggih? Lek asmane nek ngeten iki cangkek ning lenten Griyon niku jeneng kula Gombloh. Kok saged Gombloh niku asli nggih namine Gombloh? Asli Gombloh. Nggih, nggih. Apa populere Gombloh niku? Oh, njenjenjen, sampun kawentar asmane panjenengan Pak Gombloh ngoten nggih? Nggih. Mboten kawentar, Mas. Lah pripun? Nggih, namung kenal ngoten. Lek kawentar, kawentar niku sok kulino dipasang banner kados jenengan niku. Wah, kula malah nek dipasangi ngoten kula gigris to, Pak. Dalem sok-sok pasang tok ra tau tanggapan nggih malah repot. Ah, kula niki malah bingung, Mas. Pripun? Ngadri wonten pagelaran wayang kulit dalange ora enak gambare mergo wegah masang gambar lek kok gambare jenengan to Mas kula bingung dadine lho ndang nggih Pak pripun jenengan mboten gadah foto mboten duwe lha makane niku kok makane piye ajeng dipasang nopo fotone mboten gadah lha ngajeng dipoto niku kula niku pijer timpal mboten dipoto salam pitepangan nggih Pak nggih panjenengan monggo pitepangan rumiyin nggih katur dumateng sedaya masyarakat ngadri ingkang tansah kinurmatan nyuwun sewu gempil kamardikane panjenengan menawi kula kurang toto trapsilo kurang unggangwi kurang sopan nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kataipun nggih nder wo kaya modin aku tinggi Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sami sehat sedaya. Derek ditepangaken Bapak Ibu nami kula nggih menika dodok kula mijil saking Bojonegoro Jawi Timur. Menawi Bapak Ibu nate tindak dateng Bojonegoro dereng ngertos Pak Lurahe Bojonegoro nggih menika kula rakyate nggih Bu nggih. Kula biasa ngeterke surat-surat, kula sing sering diutus kalih Pak Lurah nggih kula. Tangan kanane lah paling gak nggih Pak nggih. Kere kok ya. Kere piye to Mas? Lho nek teng ngene pemerintahan kula nek mboten enten kula e padha karo gak duwe sikil. Pincang ngoten lho. Dadi aku iki kaya-kaya sikile Pak Lurah ya aku ngono ning kono iki. Ya sing ngono kuwi tetep ya gedibal padha ae kok. Kok iso ngino gedibal lho ku modelmu kaya ngono. Wong kenalan mbok apa eneke? Lah aku ya apa anane lho. Tak kenal maka tak sayang. Leser. Leres, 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 leres. Lah aku ya wis kenalan ape-ape jenengku Dodok. Yeah. Do menika doa, dok iki menika wedok. Dadi Dodok menika dongane wong wedok dados tukul kados kula sing ganteng ngeten iki. Iki wong apa wedok tukul. Lah kowe iki kok ngendho wong terus ngina wong ngece wong. Enggak, aku gak petek konsen dine iki. Lah nyapa kok gak konsen, Mas? Lampu lho aku iso kaya kodok to menika. Wadah. Wong ki mbok aja sok-sok rumangsani. Kok rumangsa dadi kodhok? Kowe kodhok apa ora to, Mas? Ya orang. Lah iya, nek ora kodhok ya ora sah nesu to, Dok. Ngono kok nesu. Lah kene mbok kedok ngono. Lha kan ora kodhok to, ya wis. Kono ndang ngluk salam dhewe kono tetep pangan. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kok koyok pengajian nih gitu. Ayo Bojonegoro ki Anwar Jahet. Alhamdulillah. Ye, alhamdulillah syukurillah. La haula wala quwata illa billah amma ba'd. Yes, luar biasa. Kok koyok pengajian tenan iki. Para bapak, para ibu. Niki enten apa, Bu? Duh.
Sampean ki pripun to Mas? Nyuwun sewu Pak Dalang. Sampean ki piye to wong ditimbali mriki kok mriki enten menapa niku lho. Jelas enten wayangan kaya ngene. Ora ngerti teknike wong tampil ngene ki. Teknike piye? Wong awake dhe tampil ki paling tidak komunikasi kalian bapak ibu. Kaya-kaya awake dhe ngerti. Tapi awake dhewe ki kaya-kaya go ngerti ki enek apa? Lha ngono. Kuwi teknik, teknik. Kuwi teknik apa ora gak ngerti tenan nggih ki? Pertama gak ngerti, tapi akhirnya kan ngerti. Eh ngono, jajal teruse piye kuwi? Para bapak, para ibu, niki enten apa Bu? Mboten enten apa-apa? Mboten enten apa-apa. Teknik kok. Nggih mboten apa-apa. Telok godhok wis. Dalu punika saged panggih kalian panjenengan sami wonten desa Ngadri. Ngadri. Kecamatanipun Binangun, Mas. Wis roh. Lho. Wiki kok modele kok nyepele uang wiki disanjangi kali Pak Dalang kok modele oh, lu Pak Dalang tak kerawakmu ora iso suaraku ora gede kaya ngono kok suaranya mah podo lho niki podo karo nyepele jenengan ta Pak lagi ngoten ta alah mboten napa-napa mboten napa-napa oh sing bayarane akeh kono mboten alah sak rembak bayaran nak ngeten iki kula teng ngriki niku tiang seniman niku nak ngrembug bayaran paling saru. Saru. Matane saru malih nek bayaran mboten cetha. Lah niku lho. Ya padha wae kuwi jenenge ya arep-arep padha wae kok e. Ki alhamdulillah Mas, mriki awake dhewe saged tampil teng mriki tinimbalan masyarakat Ngadri mriki. Ngadri. Luar biasa penontone. Bu pripun? Bu sehat nggih, Bu nggih. Kula remen nembe sepindah niki, Pak. Wonten pindah wonten Ngadri niki kok. Ngadri nembe pindah niki ngertos anapa penonton terutama ibu-ibu niki lek ngertos nonton wayang niku beak awal luar biasa sopan-sopan santun-santun. Dilihat dari segi pakaiannya saja. Coba dilihat to. Santun-santun sopan-sopan ora kaya wong nggonmu. Lah nyapa to? Apa ana kok nonton wayang kok nganggo klambi strip, celana legging. Dapak wonge kuru mau wong gudi kaya bulldozer mlaku mak kok kok kok. Ndelok wayang apa ape tandur jane. Ayo. Wong wedok-wedok nang ndeloki canggon kuncen ngono kuwi ya. Ya ngono kuwi kan kurang ndelok wayang sing letan. Lah, wah, dagulane metu anake nuang wis. Lho, nyapa kuwi gak sapa kono barang apa? Lah nyatane ya ngono tenan, ya ora wayang kok sinetan. Lah nyatane ya ngono. Ya umum ya ngene iki ya. Kados piyayi mriki, piyayi Ngadri luar biasa ngeten penonton lho tertib, ora iso. Nek wong nggonmu beda, nek piyayi mriki insyaallah tertib, guyub, rukun, kompak selalu. Lho, kados mengkaten mboten grup-grupan Mas teng mriki Mas, mboten enten saingan. Nggonku kek. Lah wong nggonmu saingan ngono. Masa kok enek grup nyuwun sewu padahal aku lo jelas ini wong nonton wayang kok sesuai grup-grupan wong gonmu enek sing jenengi grup grupnya apa bujuni perangkat lungguwe benten mboten kados ngeten di lunggono gon dur diwi kono enek mejone panganane kebak enten meleh pak grup sing tukang belanja tukang shopping kuyo manggone dewe pak mejo istimewa panganane cepak cukup kabeh neh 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 grup neh wong gonmu kuwi grup tukang rasan-rasan kuwi kok ya ana meneh grupe lho nggih ta mriki nggih ngoten ta padha kene ya padha alah ngricik wong ta ya padha lho cek wong piye kok sing ngesane iki grup gonmu kuwi siji sing gak penak nek nonton wayangi grup ibu-ibu senam ya nyapa serapat tek ndelok putuh loh kan mengikuti kemajuan zaman Mas media sosial lagi ngoten to Pak nggih media sosial sekarang utama Mas mulane kita harus menggunakan media sosial dengan baik dan benar jangan sampai salah kaprah ora kaya bojomu sithik-sithik foto wong nggonku lho nyuwun sewu atase anake bakul es tebu niku lho ngangge media sosial nganggo bahasa Indonesia yo. Halo guys gua lagi dodolan es tebu guys lancen yo kudu ngono di live no sisan lho jenenge kan gak sesuai dengan kenyataan umumnya nek basa Jawa arep basa Indonesia sing apik kok Jakarta ini wong sing kerja kantoran ngono kuwi pantes kuwi jenenge ora iso manfaatno apa media sosial kemajuan teknologi ya nah. Sing jelas ingkang baku teng mriki nderek donga nggih Bapak Ibu nggih mugi-mugi masyarakat Ngadri Ngadri menika pikantuk rahayu selamat mugi-mugi tebih saking lir sambi kolo amin dicelake rezeki amin tetep rukun-rukun selalu amin sing terpenting nggih menika sehat sehat karena apa nyun sewu bapak ibu sehat menurut riset internasional
Walah, kok omonganmu kok keduren, Mas. Riset internasional lho. Wong sesuk sing ape dipangan apa urung cetha kok riset internasional lho. Sik tak terusno. Nek wong ngomong kok sok. Lah ora pas kok karo kahanane kok. Menurut riset internasional, piye kuwi? Sehat itu ternyata iso menyebabkan gegeran nek gak sehat. Kulo klu riset apa neh? Itu melalui survei, ngono lho, Mas. Wah, iki wong lara kuwi iso gawe geger. Lara lho, lara ora kuat mlaku kok iso gawe geger kok geger kok endi? Ha ini penemuan kok. Penemuan napa? Makane nggih nyun sewu Pak Dalang. Niki kula buktekke nek tiyang lara itu saged damel geger. Nek ra percaya, sampean ngertos tiyang budek. Ngertos? Mboten mireng, mboten ora krungu. Lah iki iso gawe gegeran. Gegere piye? Alah nyun sewu, kelen derek tanglet Pak Dalang. Nggih, pripun? Pak Gomblo nggih. Nggih. Pi dalem saking pundi? Kula asli saking Binangun. Mulai dalang tahun pinten, Pak? Kula mulai dalang niku lek nek mboten kleru niku 2016. Alhamdulillah pun sawetawis dangu nggih, Pak nggih. Dangu napa? Paring asma sinten? Kula Dodok, Mas. Micil saking pundi? Saking Bojonegoro. Putrane pinten? Putrane kali. Kale-kale kan, eh? Iya, budek niki. Budek niki sing saged ndamel geger nggih ngeten iki. Nggih. Ngeten iki bahaya. Dadi orang sing penting harapane mudah-mudahan tetap sehat. Lho, tek iya, lek aku ki ora budek to, Mas. Wong cetha tenan. Ora sudo rungon. Lho, kok mecicil? Lho, aku ki wong ora sudo rungon ya cetha lho sing mbok omongno lho. Lho, cicil iki. Iki riset berarti sudah ditemukan dan benar-benar terbukti wong lara ki iso nggare geger. Asem ya aku dipecicil-pecicilno iki jane urusane apa ta, Mas? Paring asma sinten? Kula Dodok, Mas. Saking pundi? Saking Bojonegoro. Putranipun pinter. Kale. Lah kok kene menen? Heh. Iya ta iki ta. Sampean iki wis beda lho, Mas. Nek sampean ngomong karo aku kok modele ra cetha, nek sampean ngomong karo dalange kok modele ngono kuwi jenenge apa Mbang Cinti, Mbang Ciladan, ora perkara budek aku iki. Geger tenan, Pak. Nyen sewu lho, Pak nggih. Lho sing omonganmu kuwi lho sing ra bener, Mas. Kowe aja gare wong emosi lho, Mas. Sebulane do iki riset. Ora semesi mesin nanti. Lah, tenan to. Lah wong kowe beda nantren dalan karo aku sing mbok omong ora cetha lho, Mas. Lho, aku le cetha. Lah kowe omongmu Pak Dalang lho penak. Piye Pak Dalang piye? Pak Gomblo. Wah, nggih. Di dalem saking pundi? Binangun. Pun gadah putra, Pak. Kalih. Oh, alhamdulillah lho, penake wong omong-omongan ki nak padha teng ini penak. Aku ki ya tengen ora sudo rungon. Namanya siapa, Mas? Kula Dodok. Di dalam saking Bojonegoro. Putranipun pinter. Kale. Eh lah sing arep ngono kene, Bin. Heh. Iye tadi samang ngomongane iso. Kuwe ki lho sing ra cecok. Oh, ngajak geger. Ngajak geger. Wis budek ngajak geger. Wong mbok bersatu rukun kaya masyarakat ngadri. Lho aku ki ya wis rukun ya bersatu padha wae kok. Percaya tak kowe nak loro gara-gara geger. Lah paring kuwi tok, ora enek wong loro nggih geger rene. Iki kebetulan, kowe ngomongan piye to? Kebetulan ora enek wong loro nggih geger. Enek. Apa nek selain budek? Ha, asam urat iki iso gara-gara geger. Pah, kuwi ngawur neh kowe iki. Lho, lho. Wingi asam urat e mlaku ngene gegere lho kondi kowe. Lah mula kuwi, wingi enek putune geger karo mbae. Piye? Gara-gara ya asam urat. Kok iso gara-gara geger ya kuwi. Enek wayang ngene iki. Ha. Ya budal suwirana tontonan to ya. Iya. Ono kena asam urat bae nang aku ngene. Jare kok enek nang bali desa iki anu wayang to kena budal. Endi le ayo le. Ayo to Mbah engko selakeri ngono. Sik to kowe ora ngrasakno asam uratku iki lho. Munggah ra kena. Wis tak tinggal ya Mbah. Lho, le, ojo kurang ajar lho ngono. Oh, butuh kok iso ngono bareng dhek teko kon wayang bar. Iya dasar, ngono kok jere ana wayang. Oh, kuwe ker gak karo-karuan. Bae diomongi kat mau enek wayang nang Bali desa. Ya kuwi ya gobloke putune. Ya apa? Nyapa saiki nek dak motor ora digoncengno badha motor. Dapak duwe ora duwe. Ora duwe ya glundungno to bae kok ngono kok. Ki mbah apa ban jane kok. Lah kuwi penjelasanmu gregetne wong e kok modele kok gak ilmiah. Mula sing penting sehat. Sehat itu penting utama. Kalau pepatah internasional mengatakan mensana in corporisano. Walah, Mas. Di dalam jeding yang lebar terdapat jeding yang lebar yo. Eh? Di dalam tubuh yang kuat terdapat ya jiwa yang sehat. Sehat ngono to. Iya. Kalau dalam pepatah Cina mengatakan, ha? Sing ngono itu terpenting. Gitu loh.
Jenengan nate ngertos wong iki aja kok mung konsumsi pepatah Jawa, pepatah Indonesia. Ning kita gunakan pepatah yang dipakai dunia. Dunia, dunia tadi apa yang pertama? Mensana inkoborisano di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat dong ngono lho. Terus pepatah yang berikutnya. Alah. Iyalah alah. Ini kata mung pepatah internasional bahaya. Bahaya. Terus pepatah yang berikutnya pepatah Cina. Pepatah Cina mengatakan longno Cina. Lho. Iki Cina blok endi to jane? Yang artinya wong yo aja nyepele sak padha-padha. Lho, ngono. Cocok. Iya. Jenengan paham pepatah Cina nggih, Pak? Alah mboten nutut. Kula mboten nutut. Nah, nek mboten nutut mboten ngerti. Hah? Mboten ngerti. Nah, kula nderek nderek Cina yen nek 7 taun nek dadi. Wah, anu kerja di sana, di luar negeri. Mboten. Lah men apa? Yo bakul nang toko. Lho bakul ning toko mbok umukno ya, tapi kan melok Cina. Berarti omongan Cina paham no ketoke. Ya sithik-sithik. Aku sing nerjemano awakmu Cinane jajal wis kadung ngomong pepatah Cina. Terus no ayo. Berarti paham iso Cina ya? Iso no. Lho abamu badhek bar mangan LPG to piye kowe? Sisamu malu to. Sisamu piye? Jajal nek wis iso Cina tak tes tenan kowe. Selamat malam Bapak-bapak Ibu-ibu semua yang hadir di sini. Oh iya. Cina Pak niku nyuwun sewu lho nggih. Asli Cina niku. Nggih. Cina niki. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang hadir di sini diberikan kesehatan dan juga keselamatan. Lohi lohi. Wong kene duwe kok kena lohi lohi. Wong sing ning Cina ya aku Pak kowe. Ya awakmu. Dan semoga semua masyarakat sini yang sudah memberikan hiburan atau yang sudah melihat di sini mudah-mudahan diberikan keselamatan, kesehatan dan juga murah rezeki. Mudah-mudahan yang di rumah juga sehat, yang melihat di sini juga semuanya bisa berikan kesehatan, keselamatan dan juga rezeki yang melimpah ruah. Allahumma amin. Amin. Hamsyah. Hamsyah. Terima kasih Bapak Ibu. Long sang, long tak busu, leng dayu, wu hister, nang singat. Iki Cina kere kowe iki tak tewapok tenan lho. Lah nyuwun sewu Pak Dalang. Lah wong kula kula basa Indonesia duwa kaya kilometeran lho kok kono. Ha iso. Kowe apa rung tau dicipok gendruwo kowe? Long. Gendruwo ora nek jiji. Apa nek gendruwo kok ngono-ngono. Kowe iki kere kok asine kok model. Lah nganggep wong geger. Lah geger piye kowe? Lah aku lho ndongakno awakmu lho ndongakno apa? Lah aku wis ndongakno ket wau lho wong sing gawe geger ya awakmu dhewe. Enek sing ngrasani awakmu. Ngrasani piye? Lah ditenteni suwi bareng teko jare dagelane sing gedhi kok gak urut ya ngono. Lho gak urut piye wong aku ya normale menungso. Ora jare buke ora kaya wong. Kok iso gak kaya wong? Wong nak urut ki ya Mas. Piye? Bar kepala, gulu, awak, lagi sikil. Lah awakmu bar kepala kok langsung awak iki gulu munti lho tak kono ibu kowe ditukono kalung bae ngonyek ha iki ngenyek lho ora kasunyatano dianggep aku ra ndi gulu ora duwe ya mbak ya ora ndedel mlengarane mlengarane ndi gulu lho ndi ta matane iki lho gulune iki lho nesu gulu to Mas gulu oh tak kira pingget ngono lho pingget mbok kira pikange bayi to iso pingget lho gulu ngene iki gulu sing nek duwe iki ya dienggo omong gulu iki nggon udara awake dhewe ngetokno swara ngono ndungakno ora kulake kok ya. Lah aku ket mau ya omong padhae. Iki omong gulu teko tangan kanan lurah teko mbuh. Lho, wong iki kudu kan mumbul dhisik. Ya nyapa ngumbulno kene wong sing nanggap kene kok ngumbul awake. Ya matur nuwun. Ya ya, raine kaya ager-ager. Ger-ager iki apa bakulan? Aja nesu. Aku lho teko kene nek gak gara-gara aku ora ngarep teko kene kowe. Wah enak ya. Wong awakmu ku lho rene nek gak nyuwun sewu Pak kula jelaske mumpung awakmu wis kadung buka wadiku lho kok mbok nyek terus aku ket mau. Awakmu lho Mas nyuwun sewu komet deklan kondang nek ora gara-gara aku ora ngarep teko kene to Mas kowe. Maksud e piye? Lah kowe gonceng sapa Dik mau? Lah kowe ngertimu gonceng sapa? Gonceng aku to wong kanggo kendaraanku. Kudune kowe kan hormat karo aku. Lho berarti sing nunut sapa? Sing nunut awakmu. Lah iya. Lah kok takon apa? Aku ra takon, aku jelasno umume wong nunut kuwi kudu menghormati aja malah ngenyeki aku terus. Lah nek mrene ngono mbok ya ngomong. Iya ta? Piye to iki? Manggep aku ngono perkara ngene kok ya dadi gegeran. Tegese hormati ora hormat bendera merah putih dudu ya, Mas. Maksude piye? Mesti kowe iki iso ngajeni aku sebagai orang yang menolong umumnya kamu. Umume biasane piro? Lho, 250, 500. Kuwi jenenge ngregani, maksudnya ngajeni sing nunutno awakmu ki mau lho nulung awakmu ku lho. Bismillahirrahmanirrahim. Kok iso yasin-yasin piye to sampean ki mbela sapa to Mbak Model? Lah jare kon ngajeni. Maksudnya ki yo awakmu ki wedi karo aku ngono lho dadi
Kowe iki tak nunuti tak tulungi kowe wedi sithik to lho karo aku aja terus ngece terus. Kowe tak cipok tenan sesek kok. Ngene bojomu kaya kalu mangan ya de ya. Mbak anggap ya aku elek nemen to piye? Aku malah ngejak weden jenengan. Nyuwun sewu. Nek dalu niki nyuwun sewu, Pak. Kowe kok ngomong aku elek, bojomu kok apa gelem bae aku. Nyuwun sewu. Saiki tak buktene tenggene masyarakat Ngatri mriki. Apa sing arep buktene? Antarane kowe karo ingsun. Walah anak rampok kok ingsun dhuwur iki. Kuwi bagus ndi iki? Kenyataane ning kene, Mas. Buktikan. Ngilmu iki. Silakan dipertanyakan. Moh. Wong wis nggae acara. Oke, oke, tak takono. Nyuwun sewu Bapak Ibu masyarakat mriki ingkang tansah kinurmatan. Yeah. Mas Komet menika ganteng napa elek? Iya, iya Bu, iya ganteng, iya ganteng ya. Ngomong ganteng e mblir-mblir kaya motor Yamaha RX King. Walah terus dicoplok dase. Nyuwun sewu sepindah meleh sing buanter meleh nggih. Mas Komet menika ganteng napa elek? Mas nyuwun sewu Mas pager ajeng ambrol Mas ning ampun temriku nggih. Kowe kok modele kemelelet dina iki asem iki. Ye, kecewa ora we. Sing gawe acara kowe lho ya. Ketoke sing kene ora CS mbek. Ora CS. Lho kene sing bagian dalam. Nyuwun sewu ingkang teng lebet mriku Bapak Ibu, Mbak-mbak, Mas-mas, Mas Komet menika ganteng napa elek? Matur nuwun. Ding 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 ding. Gong. Iki ketoke wongmu kabeh sing ning kene iki. Piye to? Wongmu kabeh iki ketoke. Suara rakyat iki yo sing paling jujur. Kene iki aku yo ora meksa, aku ora ngongkon, kenal yo ora baru pertama kali yo. Lah nek kowe diomong ganteng apa nek aku sing gagah pideksa kaya ngene? Wong kok pede. Nyun sewu ingkang teng lebet nggih, Mas Dedek neng ganteng napa elek? Elek el. Ini elek lho ya. Ya ya. Siji lagi siji, lagi siji. Enggak boleh bunuh diri, oke? Okay? Kok bunuh diri kok cekak menalarku lho kok. Jujur saja, Bu. Mas Dodan ganteng napa elek? Wis cetha kowe. Lah gek loro, loro lah gek loro sing ngomong elek. Kono urung. Suaranya yang kompak Mas Dodan ganteng napa elek? Wes, wong mulane ra usah bedakno ndi ganteng ndi elek. Ning kene ra masalah ganteng elek edul. Berarti sapa? Aku ki ganteng apa elek? Elek no. Aku elek. Elek. Makasih. Arep nesu we. Aku ora kudu nesu. Arep nesu. Kabeh mau takon ganteng po elek, aku elek. Elek kok padha ndelok. Eneke ya kuwe kok. Kowe ya kowe kok modelmu kok ya paling tidak untuk nutupi elekmu ki paling gak paring panglipur. Iya ta. Wae sarangan kalian seni karawitan napa niki Pak? Santi Sari Mas. Santi Sari ugi campur sari senggol modot. Kok so senggol modot ki campur sari ndi to Mas? Oh enek campur sari senggol modot ya omonganmu. Campur sari napa Pak? Sidor Koso. Santi Sari. Santi Sari. Ya melok to sak grup niki kok e. Dewi-dewi tak kira. Ayo tak siarno kowe sing nyanyi. Alah alah. Lu nyanyi sing genah sing penak kan iso. Ya sing nyanyi aku siarno sing apa? Lah iya mungkin karena suarane bosok lah ya. Mulane to jaga kesehatan. Wis tak jaga nek nene loro. Nganggo apa kuwi? Hansip. Kesehatan ni? Iya. Kesehatan ni? Lha piye to? Wis jaga nganggo hansip. Iya. Ora gelem golek tentara kowe ndang dibrem pisan dasmu kowe. Maksudnya dijaga ki ngeman-ngeman awak no lho Mas. Iki ciri-cirine wong apa stroke yo ngene iki. Wong nesu. Lah wong kowe gawe gelane atine wong lho. Aku lho mbok gawe gelo santai. Tenan kowe? Iya. Heh, met kowe rupamu kaya kodhok we. Asal. Bojomu kuwudi he. Lho, kok ngerti? Lho. Kowe gak arek nesu, gae. Heh, met, bojomu nek mlaku ngono. Biasa ngono iki trayo pas kena ri. Met, marotuwamu kuwudi kaya bulldozer. Heh. Gak nesu? Gak. Kowe gak dene nesu belas sih. Belas aku. Santai aku. Hei Mat, anakmu dulu to, sing loro sirahe gecol kabeh Mat. Hei. Gelut ye. Lho. Gajere gak nesu. Aku nyangkut anak e. Innallaha ma'asobi. Anak iki minangka kekayaan yang tak ternilai, Mas. Iya, Mas, gajere sampe kok nyandak-nyandak ndase anak e. Gajere sampean gak nesu nang. Dinane. Ya sepurane ngono kok nesu delok to kowe nek nesu api to raimu nglumpuk kaya nyuluh kodok. Malah ngelokne. Iso sida nyanyi bora. Nyanyi nyanyi Dasyarno. Oke, okay, baik saudaraku semuanya. Iki MC ini Mas apa Ahong, Ahong. Mas Ahong. Ngerti aku mending melipir metu mburi. Minder ya. Minder.
malam yang sangat luar biasa kami hadirkan untuk Anda. Kali ini spesial bersama salah satu artis cowoknya Indonesia. Ada siapa dia? Artis bertubuh kempal. Mas, minggu yumu ya kakean toh mas. MC ini gak dikeng guyu, kui kurang anu piye ya menarik ini lah. Piora menarik malah kita elek omong-omongmu sidik kok guyumu kakean lo. Guyu ki cukup sidik wae, sementing kata-katane. Dadi wongi bisa memahami kata-katamu. Orang guyu tok kayak MC pohuntu ngono. Ojo kakean guyu-guyu sidik wae. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu penyanyi cowoknya Indonesia. Ada siapa dia? Kali ini spesial di Desa Ngatri untuk Anda. Ada siapa dia? Piye-piye? Kowe ki MC apa tukang abab? Jare mau kaken. MC kok Lah iki tekan sithik no. Iya kesithikan. Aja dawa-dawa aja sithik-sithik. Lah terus piye? Sedengan. Lambine kaya kupu-kupu. Kupu-kupu sakmene gak ngenteni pang. Oke. Tak panggilin salah satu artis cowoknya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Ki nama panggungmu siapa? Yo, Dodo Aldebaran. Ada Dodo Jahanam. Duh. Koso Jahanam ki jane neraka to piye kok? Mang apa ta? Aldebaran. Lho, krungku Jahanam ngono. Kok mesti ape mbok plesno Dodo Jaran. Tapuk tenan kowe ku. Ora kene jarane. Lakonmu ora nanggap jaran kene nek jaran dora kae kok. Koso? Piye to ngene terkenal. Oh, ya ya ya. Piye mong? Astagfirullahaladzim. Kita sambut ada siapa dia? Kita sambut ada siapa dia? Sa Dodo. Wis gak satu petakan buat nomor apa, Bu? Iya, santai, Pak. Enggak. Aku cae kok anu ya. Dina. Dina banget ini ya. Ora apa-apa. Makasih. Kok kene spotnya blas? Eh, lek kan jalan piye? Yang di spotting musik ya. Oke. Tang na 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 na. Yo yo yo. Spotting aja. Ada siapa dia kita sebut? Sa Dodo. Kok muwedit mencah siji illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Bapak Ibu adicara salajengipun nggih menika berobosan tiang menika sae napa awon awon tapuk dasmu tenan kowe iki kaya budhal mayit jane iki apa to. Apamu kok guri kok bintang tamu Israt dihargai belas aku lagu dunia piye ya musiknya musik biasa kok ngomong ngono toh ben kita kompak karo pemusik mas pemusik jaluannya piye nek aku teko dodol langsung sampean kayak musik yang banter gitu lho kok banter piye ditutuk ditutuk suaranya piye ditutuk piye jeng jeng nararara jeng nararara jeng contohnya sih contohnya mana sih mas santai rin gih sampean ya karo ngomong lho ya kita sambut ada aja dodol jeng dararara jeng dararara jeng dang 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 dararara jeng dararara aku kok kaya kentir ya sih benak lo nanggap jagelan ini iso kok nyelok penyanyi kok digambeli dewe iki apa ana to kok iso penyanyi kewirangan to piye jane kok sing ngerti ngerti kok iso yo ada Cak Dodo untuk Anda. Oke wis gak usah dewas gak usah gak usah wis gak usah menangi sampean cukup cukup wis cukup cukup hina hatiku saiki. Baik Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia, tentunya tidak lengkap kalau saya tidak menyumbangkan suara emas saya. Satu lagu yang hit di tahun ini, lagu yang sangat istimewa yang sudah tenar atau terkenal di TikTok, Facebook dan juga Instagram. Instagram lho Instagram, ngono kok diloroi. Kok undal-undul kaya wong gatelen aja nyapa lho kowe iki. Nek kok koncane penyanyi ya kowe kene kaya tak bagi to wong koncane penyanyi iki ya nyuwun sewu Pak mboten apa-apa ngene iki. Mlos pun monggo. Mlos. Ya paling gak aku nyanyi awakmu ya nyanyi ngono. Nah, los to mlos to gitu deh. Los pokok. Oh tak kira mlos. Saking lose ngantek mlos ngono. Ya aku nyanyi lagune judule Ikan Dalam Kolam nggih Mas nggih. Kuncine C nggih. Jreng. C apa A minor? A minor. Aku nyanyi coro Indonesia, awakmu sing bagian basa Jawa. Oke, Mat? Gak. Duh, kok gak piye to, Mas? Awake dhewe berdua harus kompak. Iya, yeah, iya. Yeah. Aku coro Indonesia, awakmu coro Jawa.
Coba rali dulu mas. Sapi. Wah. Kowe ape nyanyi po bengah. Wong karek nyanyi wis krupuk, mari budek lho ya tadi ya. Iya ya. Seto ngene iki ngetes tenggorokan. Lho, penyanyi budek iki rusak lho to. Rusak piye? Kote ora krungu kok, sakpira ora krungu. Ecal. Mangadir. Oh, alah kuwi dak lagune ya. Kok malah koyo kosidah. Wong ikan dalam kolam. Orang Jawa iki jenenge kreasi ya. Bila ingin melihat ikan. Kasih. Aduh. Bejo ahi tok, kowe sing jawakno kok malah ahi. Aku Indonesia, kowe sing jawakno. Ngono lho, dadi enek bagiane dhewe-dhewe masing-masing. No. Saiki to. Sok mben bar bodo, ya saiki to Mas kok e. Bila ingin melihat ikan, nek kepengen delok iwan. Ya penak lho, karek Jawa ya. Di dalam kolam neng jero blumbang. Kolami blumbang, blumbang. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Aja diubek-ubek. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Aja diubek-ubek. Iki lo Jawa sendi ta Mas sampean iki kok. Jadi aku bagian Jawa. Ya bagian Jawa mau senek Jawa aku dawa kok kowe mau sithik tok aja diubek-ubek iki maksudnya apa? Lah kata-katamu apa to? Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Lah nek air tenang kaya kaca bening ta? Ya bening. Lah ya ben bening ki aja diubek-ubek. Omong yo aku itu Jawa asli. Ya ya, Bu, nek kersane bening aja diubek-ubek. Ojo diurung. Ampuni hamba. Iya ya. Bila mata tertuju pada nek matamu. Matamu dhewe kuwi. Kok iso mata-matane kancane kuwi urusane apa to, Mas? Kata-katamu lho. Bila mata tertuju pada nek matamu terwas nek karo garis pandiam sampe tak bisu. Ya apa ta? Anu betah menengan. Dan anu caranya tak sama menggoda darah lincah. Carane ra padha karo goda begengge. Lah tenan ta kowe iki omonganmu mesti saru aku weding aku ngono kowe. Lah aku karep jawabne to to. Kok iso mesti teko kono kulo nyapa lho. Lah darah lincah ya apa nek gak ya Mas. Padha salah sapa sih. Sik Mas introne garingan kene kene nyekel gitar. Ini yang terakhir, gitar, cekli. Loh, gitar ini yang kini loh mas. Loh, gitar kok yang diurnya apa? Tapi tak dul. Loh, gue kio dagelan kalau tukang adul-adul, kena ya? Iya. Gitar ini kendang ya mas? Iya. Ini garingan sih kok, kendangnya ya kayak gak apa-apa. Rentar ini, kini. Siap ya? Gak. Yuk, loh kok gak biar ya, kudu siap. Siap. Yuk. Lah introne ngono to? Introne ngono. Iso aku. Dadi mben enek mandes. Iya ya wis ngerti wis. Anggo detak. Iso ya rasa trewet. Iso ya. Iso. Yo. Nyapa kok lambemu mbok obok-obok dhewe? Tidak ada apa-apa, Pak. Mbok klumpukno. Karep aku to. Oh ya wis. Yo siap. Ho. Tarararara. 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 Teng teng teng. Yo. Hey. Tarararara.
tapi raiso. Kowe iki dunung gak beli apa ora to, Mas, sampeyan? Ya dunung. Kowe iki lho rasa muter ae, aku ben iso. Wo, karmu aku ning nggon wae. Meneng. Ora usah teko ndi-ndi. Iya. Oke, siap yo. Kapat. Tararararara. Tararararara. Tararararang. Tararang. Nyase. Tararara. Tararararara. Engko malah angin ngisor. Yo. Tak iki kuomor iki. Aku milih angin ngisor kok. Sombok bret tenan ya. Ala mung sak ide. Kowe mainen arep muni ra mambu. Ora mambu piye ning moto perih e. Lho lho. Ujane entut, Pak. Mbah kok kene PPO kok ya. Enter timbang nyanyi. Niki enten enten sindene. Ya karuan tenak wayang iki iso. Niki enten mbok menawi wonten pamundhutan, Pak. Nah, menika ngaten, Mas. Niki wau alhamdulillah. Nggih. Kula lan panjenengan menika dipun rawuhi saking Kabupaten Blitar menika. Wah, alhamdulillah. Dewan Seniman. Nggih, nggih, Dewan Seniman. Korwil Wilayah Kecamatan Binangun kang dipun pangarsani dening Mas Aryo. Oh, nggih. Pak Aryo. Sakalian Mas Anang, sekalian Mbak Selfie. Oh, Jewi Lujeng Dalu, sembah nuwun rawuhipun. Kersanipun dipun aturi anu teng pepanggungan. Wajih, kedahipun napa nggih? Oh, nggih. Mas Aryo kali Mas Anang. Mas Aryo tasik lenggah. Nggih. Monggo katuran jengkar saking panggan tumuju wonten ing pepanggungan. Monggo. Truk truk. Yo yo. Monggo, Bapak. Monggo monggo. Monggo monggo. Kang Mas Harim Hanang Mas Haryo. Yo yo. Orane urip orane seniman gumantung karo panjenengane Mas Aryo niku, Mas. Oh, mekaten nggih. Menika saking Korwil Wilayah Kap. Kecamatan Binangun. Berarti ya, Bapak menika ingkang perjuangkan seniman-seniman yang ada di Blitar. Ora tahu kecer karo kancane. Oh, ngoten. Tetes emut terus nggih kali rencange, tetep ngrekak-ngrekakne ngoten nggih. Ha ngrekak-ngrekak napa to, Mas? Lah pripun? Ana apa-apa pangan dhewe. Apa to Pak Riku kok? Beten-beten kegecengan. Moga Mas Aryo. Licing dalu Bapak. Mas Dodok. Nggih. Sing pundi Mas Dodok niku nggih? Masalah. Ya ampun, kok ya gedhi nggih. Ya ampun Mas Dodok kabare sae nggih. Assalamualaikum. Loh, Mas Dodok pripun warotosipun Mas Dodok? Oke, niki wau berkah donga panjenengan alhamdulillah, penting sehat. Pak. Assalamualaikum, Pak. Pak. Nggih. Mas Dodok. Pripun sehat nggih Mas Dodok? Ngoten. Nah jenengan nggih malah gawe ndakel mawon. Iya, eta. Nggih. Ngapunten mbacake kalih Mbak Limbo. Nggih, monggo. Niki kok mawon Mas. Nggih. Nggih, kula niki dados napa? Nggih. Niki wau ngapunten Kang Agung kagem para warga masyarakat Desa Ngadri. Sik kedah mawon nggih. Kagem Pak Warko Mincam matur mbah nuwun rawuhe. Niki kalian Bapak PJ, menika Bapak Bagus. Niki Pak Lurah Tasik PJ, menika mantan Bapak Camat Binangun. Oke, okay, nggih. Niki namung nepangaken kula niki sentes Dewan Seni. Namung koordinator kecamatan mawon ning niki wau ketua Dewan Seni Budaya mboten saged rawuh. Dadi diwakili saking kula. Nggih matur nuwun niki wau sampun dipercadosaken kok iso munggah rene iki mong aku terus dadi opo. Terus aku kok nyapo. Lah padahal iki lawak kondang kok tak rusuhi ngoten niku lho. Alah mbon. Mbah cangkik pripun niki? Dalem sing penting niku teng kula niki kepengin kenalke jenengan Mas. Wah, nggih. Matur mbah nuwun. Niki menika kagem para warga masyarakat Desa Ngadri nggih, terutami niki alhamdulillah Mas Dodok kali Cak Komet. Nggih. Iki mulai seprono sprene kuwi kula ningali niku dalam rangka bersih desa niku nggih tasik niki saploke wonten Covid. Alhamdulillah muga-muga tahun ngarep iso diundang maneh sampean kabeh ya. Amin. Aku sering ro lho ramene aku sering liwat nang omahe sampean no. Masak. Wah ya ampun. Sampean ngurang SD barengnya aku terus ning kono. Lho lanjutane kok semerap. Lho semerap no. PNS to?
Lho nggih. Lah semerap lho Pak. Jenengan niku kok lah kok sok. Lah kula niki kalih jenengan lho sampe tuku muntrat iki. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Nggih. Namung niku mawon Mbah Cange kali Bali Mbok. Pengaten. Nggih, niki kula mboten kepengin ngrusoi apa lek ngarani iki ya urutane sampean Mas Dodok kalau Mas Komet. Panjenengan iki wau namung ngapunten Kang Agung memperkenalkan diri. Nggih. Selaku kula kali Mas Ohang, Mas Danang, menika sekretaris Dewan Seni Budaya Kecamatan Binangun kali Mbak Alfi Antika. Mbak Alfi Antika. Menika bendaharanipun nggih, keranten Ketua Dewan Seni Budaya niku mboten rawuh dipun wakilaken kakak kula. Nggih, mugi-mugi mawon kebudayaan kesenian sing wonten wilayah Kecamatan Binangun niku tetap lestari, tetap budaya niku adiluhung. Amin. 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 Kula didukung kalian para koordinator seni dan budaya khususnya di lingkup Kecamatan Binangun. Ngoten. Mas Doda. Ijeh, Pak. Ki aku ra iso nyapo-nyapo ya wis. Iki enek titik, ya wis dibagi titik nggih. Oh, Pak. Ah, wis aja ngono. Wis engko lek ana luwih ana akeh aja diparing kene sing ngene, ya toh? Heeh, ya iki anake wis sak ngono kuwi iki. Heeh. Nggih. Nah, niki wae nggih. Lah iya, heeh. Pak. Wis entene niku nggih, Mas. Mboten sekeca dipersani tiyang kathah. Lah, mboten napa-napa. Niki kula niku sremen kalih jenengan. Niki kula kuwatah kok nggih. Matur nembah nuwun sanget nggih. Heeh, nggih. Niki dewan kesenian napa-napa? Kaya penghasut. Ora penghasut lho. Lah pripun lho? Lah jenengan enten dagelan kalih paling tidak nek Mas Dodo enten keterangan, lho kula nggih enten keterangan napa mboten? Lho nek Pak ini kyo istimewa to. Istimewa. Istimewa to. Berarti nenek wong seni ini langsung tapi niki ngrepoti yo Pak jenengan. Lah nggih. Nggih, pun nek ngoten mawon. Gua nak repot tak gone aku to, Do. Mesti yo mboten kepenak dipirsani tiyang kathah. Penak-penak no. Nggih. Pun mboten usah didelok niku nilai ini tapi maknane luar biasa teng mriki niku nyungkuyung hajate woro warga masyarakat sing ono tlatah ngadri. Jangan dilihat jumlahnya, yang penting kan keikhlasan jenengan gitu Pak. Tapi mboten ngrepoti to nggih. Lah mboten. Lek nek kirang niki wau nggih kula dititip kali Pak Bagus pejininipun Bapak Lurah saking Ladri. Masya Allah. Niki pun nggih kata-kata niki wau nggih namung silaturahmi mawon nggih. Niki wau kula mau titipi Mas Sandi mengke lek munggah enek dagelan loro iki Mas Dodo aku fan banget. Wah, niki guys damel tumbas bensin mungkin kepiten. Niki saking Pak Carik nggih enten niki niki. Monggo-monggo saking Pak Carik. Saking Pak Carik, Pak Carik sembah nuwun ya. Nggih. Pak Dodo. Pak Dodo. Eh rene to. Eh tak mangi nyen sewu niki saking Mbak Mutin. Oh, Mbak Mutin. Matur. Lah ora sampean ra nggo bosakne lho. Sampean ra nggo bosak iki lho. Ala nek kula nuwun santai mawon. Oh santai. Mas Dodok mawon kersane sing ekonomi lemah dadi. Ah nggih. Mas pun nggih, pun nggih. Matur nuwun. Ayo bilang apa? Sudah dikasih bilang apa? Pak, matur nuwun sampun mensejahterakan ekonomi kula. Nah. Ning kok isine mung abab. Lho disaki nanti. Lho disaki lho. Lho kaya ngono. Lah aja kaya ngono. Jarene koncone penak. Rekoso bareng-bareng. Nah. Kaya ngono disangoni kok kaya ngono. Lah lah dagelan loro ki sing paling riskan urusan dhuwit nak mung gedeni 5000 10000. Panili lah. Kok kaya ngono ngados ngeten iki. Lah wis tak sangoni. Pak PJ, Pak Lurah, enek. Terus saking niki wau dewan seni nggih enten. Nggih. Kula paring nih sama we roh dhewe to, sampe roh dhewe to. Aja kaya ngono lho kowe. Lillahi taala wani ra enten. Nyun sewu lho nggih padha lagi. Ngeten iki mboten nenter keterbukaan transparansi. Kaya ngono kuwi lho. Wong disekseni masyarakat kene lho. Biasane awakmu oleh apa-apa, oleh 50.000 bagi ros lawenan. Nyun sewu, Pak. Nggih. Wani entek enakku lho, ora enek popo ta ndek. Alah, alah lho wong diplak-plak-plak kok terus ngene. Lah, roh dhewe lho. Kuwi mau angin. Alah, engko buka kene. Wani delok to cek to. Coplok. Eh, kuwi ketoke anu. Seni neng kita ikui sengkuni. Sengkuni iya tak apa. Jenengan ini gawe kesro tak pak? Ini. Pripun. Wong jenis wong seni gue kan yang panca ini. Ya. Lek duit ki ngerti. Oh duit ki orang ngerti konco neng konco ngerti. Ngerti duit. Lah sampean ngerti duit. Ngertos lah. Lah duit ngerti konco apa lah? Boten ngertos. Lah berarti sampean wis kelen ngomong ra ngerti konco. Lah ora paham. Kelo, kelo ora paham sampean. Lah ngerti duit ora? Ngerti. Lah iya, duit ngerti apamu? Ora ngerti to. Lah sampean terus dek kene ngendi ngono mang? Lho. Sumpah wani aku di kalau mas jarene rekoso bareng kok Bojonegoro saka kene kaya ngono kuwi lho disangoni kok aku bincang kosong mas ini boten nek kosong derek kula mas ngene cakep iki
wong telu penak ketok lho, ora enak popo ku lho. Lek sine wong lek sajake penak ki yo ora popo aku dijob-job ra takon MC nyeluk sampean munggah ra popo kok. Kaya Mas Ohang wis gawani tasih sampean. Weh, aku luar biasa lho Mbah Limbo kan bacake. Iki kancaku dulur lanang ki Mas Ohang ki iso ngrangkep nekakne Mas Komet kali Mas Dodok, iso nekakne Mbah Gomblo, iso nekakne Sony. Aku njaluk rokok LA sak pak ngono yo nung ditukokne lho ya. Niki nyun sewu Mas. Anu paring dawuh Pak Dalang ugi kula nyun duka nggih. Niki Pak nyun sewu Pak PJ niki kersanipun minggah wonten pepangguan napa mboten? Nggih, niki iki wau krana Mas Dodok iki mengko wis kenaan to. Nggih. Ah, iki sing asli Mas. Nggih. Kula paringi kagem Bapak Pejing menika Bapak Bagus dipun dampingi kalian Bapak Gatot Darwoto sekaligus Bapak anggota DPRD Kabupaten Blitar. Monggo dipun panggil. Lah, MC kita hari ini yaitu Mas Komet panggilnya. Yuk monggo. Yuk. Ayo. Lho, kok mek yuk tok to. Jodok perane keterangane popo kok lho. Stese ngene lho. Tegese sampean panggil gitu. Sing duwe wilayah ning kene iki Pak PJ menika Bapak Kepala Desa Bagus, Bapak Bagus. Berarti cair niki. Hah? Cair niki. Loh, aja sembrono. Aja sembrono. Mbuh cair mbora, iku terserah sampean lek nyeluk. Nah, lek nimbali kalian Bapak Gatot Darwoto selaku anggota DPRD Kabupaten Blitar. Oke, monggo. Baik, malam yang sangat luar biasa. Kali ini kita tampilkan, monggo. Pak DPR mbok tampilno iki opo? Siapa ta? Pak DPR katimbalan kok. Lah kudune piye to? Pokok ikan kesalih di bumi ke barat atau sih gigi brewok, mana lo nganggur jawa? Lambimu bertintuk tawon mungkin kok bulat ya. Mengkang-engkang. Pokok aturan jengkar saking palenggan bopo, saking DPR, saking Bapak PC gitu. G, G. Mengkang tipu naturi dateng Sasono Magelaran, G. Saking penjendengan yang bopo Bagus, G. PC lurah, Pak Bagus, moga Pak. Sekaligus Bapak Gatot Darwoto, anggota DPRD Kabupaten Blitar. Iki lho kusing bakal nyangoni sampean iki ya iki lho Mas Komet kalian Mas Dodo. Ijih. Jan. Bungai atiku. Monggo monggo popo. Timon sikarane. Mono. Ya. Lujeng dalu Bapa Amit. Niki sing nyen sewu sing nyen sewu mboten ngerti. Monggo Bapak paring dawuh riyin. Nyen sewu Bapa Wenji. Nggih. Pak Goblok. Nggih. Nggih. Ngaten Mas Komet, Mas Dodot. Temen akrab saya menika Mas Adi. Pun Andi Ongking. Oh nggih. Nggih. Asmanipun ali tapi sebutanipun Mas Sandi Ongking. Gitu. Oh Mas Sandi Ongking. Ongking niku artinipun lemu banget ngoten niku. Wow. Berarti kula nggendere Ongking. Ongking niku nggih. Kula Ongking. Ongking ngoten niku nggih. Nggih. Iki Pak Dewan lan okay. Pak Dewan. Nggih, matur suwun sangat. Kula namung setiap hari namung ningali jenengan wonten napa niku? Ten HP ya. Ten YouTube nggih, ten YouTube. Lah sakniki saged sakit panggil langsung. Bijing nangkap pak, berarti. Kok bijing nangkap itu urusannya apa? Insya Allah. Panggil nembis pindah kok terus takok bijing nangkap ini apa tau mas sampean. Kersane pun lebih jelas. Monggo bapak paring dawuh kagem sedaya masyarakat mriki nampung monggo. Alhamdulillah. Dalu menika kita kerawuan bintang tamu kang hebat super hebat saking Bojonegoro. Yo, ini biasanya hebat ngeten iki nggih. Sangun ini udah berkurang ngoten nggih. Nggih to? Nggih no. Tapi insyaallah lah mugi-mugi krawuhan panjenengan menika saged damel hiburan pun warga masyarakat Desa Ngadri. Amin. Warga amin. Masyarakat Desa Ngadri menika nggih guyub, rukun. Amin. Amin amin. Nggih. Ah. Niki muga-muga saged niki mbinjing tahun-tahun ingkang ngajeng panjenengan saged nggih dateng ngadri malih amin tapi nggih ing catatan nek pimpin gangsal niku nggih nuwun sewu nek sekian gratis gratis kok koyok cucian motor kula niki nggih mboten napa-napa kula teng mriki mboten tek napa-napa pados seduluran ingkang kathah insyaallah berkah barokah nggih Pak nggih amin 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 nggih nggih
Madiun ngapi mas gini pak? Injih, injih pak. Nah, niki ganteng medalipun sampun jam setunggal mas. Oh mekaten. Nggih. Niki panjenengan kedai pun mungkasi. Pakar nengke perjanjianipun ngantos goro-goro nembutan. Insya Allah mangke mboten. Mboten. Wah lha iki. Mun mangke pun diurusi kali sinden-sinden niki mboten apa-apa. Pangapunten ingkang kathah. Pangapunten ingkang kathah Pak. Mbok menawi wonten kirang ling langkungipun nanggin kula paring panglipur dumateng masyarakat ngatri nyun pangapunten ugi Pak Dalang ngapunten nembe pasti menawi kladuk kurang duka pangapunten kata-kataipun nggih Pak. Namung teng mriki saged dherek tetungo mugi-mugi masyarakat utawi anane resik desa menika mugi-mugi masyarakat mriku pinanggih kesehatan keselamatan murah rejekinipun cedhak rejekinipun tebeke bilainipun sakit makmur gemah lipah loh jinawi amin guyub rukun selami lamio nggih sebanun sebanun bapak mas mbak limbo wong ngaten nggih mancange matur sebanun woi nggih derekan wilujeng mas kula tak nutukne anggenipun ringgitan gantan ingkang sekar gadu.